Wong ngono ngertine wong penak ya dadi didik. Wong sinawang. Makane to, Lek. Dianggep ati wong kepenak wira-wiri nyekel motor anyar lampu ini. Lah saiki Lek padha kowe lho, Lek. Wong bayar sampah ki pira gedene? Ngono. Wis sasi 50 ya. Nah, sasi 50. Ah dienggo operasional iki. Ah dienggo bensin, nggo mangan wis. Nek wong rene terus kepenak jukuk ana dhewe ngono. Penak dadi didik ya nek ana Sripah dite akeh. Mataran. Apa dhewe wis sak tempat dienggo foto entak. Adit 100 ki dipecah engko sore wis ra ndidit, Lek. Mune kak sak yuta dhewe nang sak yuta. Rong dina entek. Makane bagi anak, bojo. Lho Bu, entuk sakmene tak bakek kowe wis entek. ya kijing second payu didolne do tak doli ya. Apa? Kijing second iki. Sing watu-watu ki kan ora do ditiliki, Lek. Dikurangi wae. Tutuke ya gawe split ya. Heeh. Digawe cor-coran. Nek gelem kuwi gawe meneh wae. Ke bapakmu Bogor. Lah iki lho seminggu lho metu neh. Kaya kon ra leret. Ayo rung suwe. Baru udan lho iki. Wingi nambal kono bolong meneh. Nek aku tegel kaya Ndara Gayung iki sugih lho aku, Lek. Kita nek kono ya kono kan wae. Hmm? Biasa saja iki. Lah iya. Kono sih lek. Wong senenge lek. Tenang. Wingi ana sing crita nggonku ambles ning nggone anu jaluk isi setengah templingen nang. Nang kampung lho rusak. Nek aku gelem dandani tak dandani. Tapi kan namane iki Wis ngono kuwi wae, Lek. Semakin kemrungsung iki malah emosi, Lek. santai wae. Aku ya ketak santai. Sampah meneh. Ora juga ya ben nek adem pindah santai aku. Oh, malah tinggal ngojek kok ya aku le mangani tak ngenteni. Nah, aku wis kira-kira cukup tak nggo mangan, abali ning kuburan, gelem tak sapu tak sapu. Ya memang kuburannya mung sampe nek ana dilayani rana begawe. Ngono lho. Pak Kaum ngomong to rek. Pak Kaum lho. Kuwi nak caramu berpikir, Lek, nak wong liya ki tidak semua bisa menerima. Ya ngapunten Mas Didik ya wong kang juru kunci sabar. Nek iso nggo begawe juru kunci mung nggo santai.